Nek Petruk tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndrawati. Ora, aku mari ngejak sekat wong Ndrawati. Jagang sing jero beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekat. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niku wong ora golek masalah kok mantan iki sirmu piye? Semangkean kowe. Dumesekno pati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani to. Sabar sarek, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Ah ngono kok mboten? Ora, go tak caosi. Niki ngimpi rokok dum-duman. Kapok ora wis senjaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune, anak sing nesu sampeyan nek beda lakone. Nek aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrontowati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrontowati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong peka kan dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Lole kentos walu gimbal manyar-manyar. Joneng dungkul wana dadi ras-ras dadi wana. Bagong kenceng Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara-Rata barang dienggo. Mangkene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sari sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sebabe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndrawati ngrabekke Lesmana karo Wrontowati iki Sinuwun Ndrawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Ndrawati maringake Wrontowati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrontowati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nek kene padha-padha ngarepe Wrontowati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrontowati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalang Suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Sanimu Bathara, Kakang Pati Udawa. Ora liwat prayogakna nggonira Kakang Pati Udawa sowan ngabyantara ning ngarsaning ingsun. Lan tatanan Prawadyabala, Punggawa lan Nayaka. Aja ana ingkang padha saur manuk. Jeneng ingsun diambabarake wigati ning pasewakan Kakang Pati Udawa. Lho Diwaji. Sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting dalahan. Gusti kula ingkang sinuwun. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Namung drilan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Kunjuk kersa maduka Gusti kula sanata ing Dwarawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Ana liwat prayogakna nggonira ngadhep ngarsaning ingsun. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa diwaji sembahan kula. Nun mangke Bapa Penemban sarawuhipun Bapa Penemban Durna wonten negaring Ndrawati ingkang putra
Pun Kresna ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhang padha paduka bapa penembaning Sukalima bapa penemban Durna jimat semban kula bapa penemban Durna ing Sukalima gondhok bleguduk suwaru gembel sumerante hawela kula nuwun inggih nggih akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ndarawati asung pasganipun paduka anak Prabu sami kula tampi akarya birawaning manah mboten nangkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa ing Sukalima kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Dwaraka nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna kula cadhong tangan kula kekalih kula kalungaken wening lumaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwana mboten langkung kaskicakno anggen jengan dika lenggah bapa menemban Durna oh inggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Gatra negari Ndarawati dinten sak mangke menika nggih Koko Prabu sarana paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Projing Ndarawati Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat ya Kresna slamet sawanipun Kakang Niring Sambikala ana ing negari Ndarawati tansah pinanganing kawidadan mung keparengipun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang kunjuk ngersane Yai Prabu ing Ndarawati Yai Prabu Sri Bathara Kresna kok ora kula cancang kucake weni dumawing wijang urma keting Werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mboten langkung kaskicakno anggen jengan dika lenggah wonten ing Projing Ndarawati Yai Prabu Ndarawati kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Projing Dwaraka dina samengko iki Yai Prabu Kresna Koko Prabu kasinggihan mekaten saestu andadosaken gugup guragapan raos sing manahipun ingkang raying Ndarawati krana rawuh paduka bapa penemban Durna tuwin Koko Prabu ing Mandura ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raying Ndarawati Koko Prabu dene tedhak paduka sareng kalawan bapa penemban Durna menapa wonten sambung rapetipun menapa menika rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung anyarengi rawuhing bapa penemban Durna Koko Prabu Yayi wonten timbalan wale-wale menapa yen to praptanipun Kakang ana ing Projing Ndarawati iki sayekti ora kok ambarengi marang rawuhing Begawan Durna kuwi ora nanging pancen sowanipun Kakang ana ing Projing Ndarawati bebarengan kalawan bapa penemban Durna budal saka negara Ngastina menawi ngaten bidal saking negari Ngastina ya pancen mengkono lajeng wigatosipun menapa Koko Prabu Kresna babagan perkara wigati dimen bapa penemban Durna ingkang ngunjukaken ngersaning Yai Prabu Ndarawati sababipun Kakang minangka dadi saksi tama bakal pangandikaning Yai Prabu ingkang tinampa kelawan pun Kakang lan pun Kakang wis nyara widekake sarta wis prasaja lamun bapa penemban Durna bakal munjuk atur ngersaning Yai Prabu Kresna wiwit purwa madelan musanane dene pun Kakang mung kari nekseni marang pangandikaning bapa penemban ing Sukalima Yai dina samengko bakal ana atur saka bapa penemban Durna ingkang kunjung ngersani Yai Prabu Ndarawati Koko Prabu sanget andadosaken gugup raos sing manah kumacel raos sing batosipun ingkang rayipun Ndarawati enggal kula ngawuningani menapa to sababipun dene paduka paring dawuh ing mekaten bapa penemban tumunten kula aturi ambabarana ingkang sejati menggah menapa to wigatosipun dene paduka bapa penemban rawuh sarengan kadang kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa lole kentos waluh gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana lho nggih kan prawi sampun dipun paringaken munjuk atus paduka anak Prabu Ndarawati namung semanten badhe nyuwun di palilah paduka anak Prabu kepareng paduka bapa arep dimingset anggen kula badhe sowan ngabyanto ngersa paduka sampun ngantos dunadung anggen paduka badhe nampi dhateng aturipun ing bapa ing Sukalima kula sumanggaken bapa penemban Durna Purbawastra wonten asta paduka bapa penemban Durna ing Sukalima. Oh nggih matur nuwun nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menika mekaten nggih, Nggih. Estripun sawanipun ing bapa ing Sukalima. Kekanthetan kelawan anak Prabu Baladewa menika boten saking pikajenganipun ing bapa piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Lho, dipun utus dening Yai Prabu Ngastina. Inggih kasinggihan mekaten.
mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sampun kondang kabiyara jagat menika persasat keberbeken dhateng ngumandhangipun Negari Ndrawati. Menika mboten saged kejawi namung ujaring kathah sami nyebataken bilih Negari Ndrawati menika wonten satunggiling sekar ing nedeng ambabar Gandharum. Saengga kathah para raja nerpati, para satriya, para brahmana lan para kawula medhaipun wong loro saudon telu sauripan ingkang kepengin sanget amethik sekar menika kala wau. Bopo penemban ingkang dipun kersakaken menika kados pundi? Ingkang kula sebat sekar menika kala wau mboten saged kejawi namung paduka menika anggadhahi putra putri wujudipun wanita utawi wanodya ingkang sampun dungkap dewasa. Nuwun sewu. Miturut mbae kathah sami nyebataken bilih Narendra Ndrawati dinten sakmangke menika kagungan putra inggih menika ingkang wewangi Dewi Wrantawati. Nuwun mapunten. Kabar ing mekaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran nggih. Jagat wasisaning Bathara. Bapa Wremban, apan kepara saestu bilih kula kagungan atmaja ingkang namipun Wrantawati mongko nyatanipun wis pangandika paduka. Titik lenggan sakmangke sampun ngancik dewasa. Kathah para raja nerpati sami kepengin ngayunaken atmaja kula winengku garwa. Oh, nek ngaten cocok. Cocok kaliyan menapa ing dipun aturaken wayah kula inggih menika Lesmana Mandrakumara. Salat. Sampun wonten setunggal candra menika, Lesmana menika gandrung-gandrung kapirang. Lesmana menika kayungyun duwe kapandhuk beda ring katresnan. Sarang dipun dangu dening anak Prabu Duryudana mboten wonten atur saking putu kula Lesmana Mandrakumara kejawi piyambakipun menika kapilut turideng asmara. Kapandhuk curigeng asmara inggih menika kapilut katresnan kanipun ingkang putra Dewi Wrantawati. Nah, tumunten anak Prabu Duryudana menika utusan dhateng Bapa ing Sukalima supados sowan wonten Negari Ndrawati ingkang wigati angebun-bun encangan jejawah sonten. Kula minangka dados wakilipun anak Prabu Duryudana anglamar nedyambayang dhateng putra-putri paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati badhe kadhaopaken kaliyan Lesmana Mandrakumara. Menika nggih menggah wigatosipun dening Bapa Sukalima sowan sarengan kan anak Prabu Baladewa. Kresna nuwun maring adawu. Kejaba Bapa Penemban Durna ingkang pinasran bab kelakon lan orane Wrantawati binaya marang negara Ngastina. Iki pun kakang uga pinasran Purbawasesa lawan Yai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Wrantawati lakon kadhaupake lawan Lesmana Mandrakumara. Sabab pitungane Yai Prabu Ngastina pun kakang kuwi kadange Wreda Yai Prabu Kresna. Mula yen to pun kakang minangka dadi saksi tama bakal aturing Bapa Penemban Durna ingkang kunjuk Yai Prabu Ndrawati iki mengko siadi ora bakal kabotan maring akeh Majamu Wrantawati bakal didhawuh kelawan Lesmana Mandrakumara. Kresna kula wonten paring adhawuh ngeling ngono Yai. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anake Nalendra. Nanging Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak kayunake suwijining putri tansah gagar wigar. Pendak-pendak kayunake wanita ora kelakon. Mula sagedhakan iki tak suwun kanthi banget. Yai Prabu Kresna nglelakno putramu Wrantawati bakal binaya marang negara Ngastina ingkang wigati kadhaupake lawan Lesmana Mandrakumara. Yen to kateman kaya mengkono iki mengko kelakon Yai Siadi bakal nambak susah penggaling Yai Prabu Ngastina. Siadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggaling Yai Prabu Ngastina. Sabab solah bawan Lesmana ingkang nandhang gandrung mau sayekti ora kok ngeliling semeng Yai Prabu Duryudana dhewe nanging persasa kabeh para pinisepuh lan para punggawa nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanan Lesmana Mandrakumara ingkang persasat. Aduh. Kaya dene wis koncatan akal. Ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar. Solah bawane kaya wong edan. Solah bawane kaya wong bambung turut ngulurung. Mula Kresna reksanen asmaning pun Kakang. Reksanen asmaning kadamu Wreda ing Mandura. Srana siadi maringake atmajamu Wrantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Sabab yen iki nganti gagal pun Kakang ora kelakon boyong Wrantawati marang negara Ngastina. Apa ora teges pun Kakang kuwi memirang lawan asmaning pun Kakang dhewe. Monggo pun Kakang wis saguh bakal ndhawuhake Lesmana Mandrakumara antuk putramu Wrantawati.
monggo nggih kula aturi menggalih. Mesakaken ingkang ngroko anak Prabu Baladewa lho nggih. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa wong ngesanipun anak Prabu Duryudana bilih sarana priyambakipun panjenenganipun nderek rawuh wonten negari Ndorowati mriki saged dipun temtokaken Prantawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang Bapa ing Sukalima lawan ingkang Ngraka ing Mandura. Mari paduka anak Prabu menika ngesakaken lintu-lintu menapa? Mas Picis Raja Brana Peni Raja Peni Guru Baka Guru Dadi. Menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh menapa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari, monggo kula aturi paring dawuh. Negari punika kedadipun bedah. Mangke para sata kula sagam bedah negari menika kapisusun kanthi paduka anak Prabu Ndorowati sarana lintu atmaja paduka inggih menika pun Dewi Prantawati. Oh, monggo to nggih. Mesakaken dhateng Bapa ing Sukalima. Mesakaken dhateng Lesmana Mandrakumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawon kaliyan Werkut anu sapa Gatotkaca. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kaliyan Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu badhe gayuh bakul angkringan ora krakon. Menapa mboten nami sebel sial semana menika? Monggo nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep. Pendak dinten turut nulurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal warasipun. Kula aturi paring dawuh monggo. Menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken Prantawati dhateng Lesmana Mandrakumara menika mangke kula nyuwun sewu panjenengan menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandhang kesisahan ingkang langkung lebet nggih. Bapa Penemban kula wonten paring dawuh. Kula nuwun sewu tiyang sepuh mala kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan. Mergi menapa tiyang nglampahi katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih menika mboten badhe sae kedadosanipun ngibaratipun tiyang keplok menika kedah asta kalih ingkang kakung nggadahi raos tresna ingkang putri nggadahi raos tresna menika tumrap kula menika mangke menawi dipun palakramaken badhe manggih kula warga ingkang sae lan mboten badhe mandhet wonten ing margi Bapak Penemban. Leres-leres menika pancen keplok menika kedatangan kalih. Nek mboten tangan kalih umpama tangan siji ngenengi sirahe kancane rak menika naminipun mboten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula Lesmana lan nuwun Prantawati menika sampun sami tresnanipun. Kula nuwun mapunten menapa anak kula Prantawati nate sak pejagung lan Lesmana. Nah, menika dereng. Menika dereng. Namun kula nuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Kresna menika jalaran kula kulina. Tresna. Inggih, maksud kula tresna mboten kresna. Menawi kresna panjenengan, inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih, Bapak Penemban. Dipun menapak-menapakno menawi pendak dinten Srawung menika nuwun sewu, saya suwe ketukulan rasa tresna. Menika yakin bola bokin. Inggih. Contonipun kula nggih. Kula menika lan ibunipun Satama menika wiwitanipun inggih boten tresna. Nah nyatanipun saya dangu kula saya kerep sapa gedhokan. Tumrih ketukulan rasa tresna. Nuwun sewu lho, menika antawisipun tiyang kaliyan satu kewan kemawon saged ketukulan rasa tresna. Menapa malih menawi tiyang kaliyan tiyang menika nuwun sewu kula wangeni 7 dinten kemawon. Menawi Srawung saben dinten pendak-pendak kepethuk, pendak-pendak sampet jagong, pendak-pendak omong-omongan. Oh, menika saged njajaki dhateng batosipun piyambak-piyambak. Lajeng tumuli ketukulan raos rasa tresna. Menika mangke menawi Prantawati kaboyong wonten negari Ngastina menika mboten kok lajeng dipun dhawuhaken. Ning disrawungke dhisik karo Lesmana Mandrakumara. Disrawungke supaya bendina ketemu, bendina iso omong-omongan, bendina iso sampet jagong. Menika mangke menawi dangu sangsane dangu tumuli ketukulan rasa tresna. Lah menawi sampun sami tresnanipun lajeng dipun dhawuhaken mboten kok ujug-ujug diboyong terus didhawuhke lho. Menika mboten sae, menika mboten sae. Inggih. Mekaten Bapak Penemban. Nggih. Mangke menawi sampun sami tresnanipun ingkang badhe ngijabaken inggih menika Ustaz Tugiono. Amargi kala wau sampun paring dawuh. Lesmana menika tasih Jaka. Prantawati menika tasih Kenya. Tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngijabaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun mengku dening priya menika mboten purun ngijabaken.
Inggih, Bapak Kerban. Inggih, menika nggih. Monggo Ratri paring dawuh. Mangke dipun papanaken wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Dados tunggal kan Lesmana. Mangke lajeng pendak dinten pinanggih, lajeng ketukuran rasa tresna kalian Lesmana Mandra Kumara. Kula ingin badhe gathukaken. Kula mangke saben dina ugi badhe mapan wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Lupute tresna karo Lesmana, ya tresna karo aku. Bapak Durna kok kados mekaten pengendikipun. Wah, mongko sambil menyelam minum air. Ning boten kenging mekaten. Menawi ngantos ngaten menika Bapak Durna damel sakit manahipun ing wayah Lesmana Mandra Kumara. Mboten kok, Ger. Menika namung timbangane ora amang. Nggih, Bapak menemban ngaten. Monggo, Ger, Ratri paring dawuh. Nun sewu. Sak menika ngaten kemawon Bapak menemban. Nggih, kersanipun. Kula badhe nanting dhateng anak kula pun Mrantawati. Jalan ingkang nglampahi menika anak kula pun Mrantawati. Leres. Mboten wonten alamipun kula kok nglamar Mrantawati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten wonten. Inggih, badhe nglamar utawi badhe nanting dhateng pun Mrantawati. Menawi Mrantawati menika purun kadhawuhaken monggo kula aturi mboyong. Nanging menawi Mrantawati anak kula menika mboten purun dipun dhawuhaken lan Lesmana, nyuwun pangapunten. Nuwun sewu paripaksa kula mboten saged nyaosaken anak kula pun Mrantawati. Mergi kula kuwatos menawi anak kula menika mboten tentrem, tuwin mboten bingah anglampahi mangun bali wisma kaliyan Lesmana menika sami ugi kemawon jejuwing dhateng raosipun tiyang sepuh lho Bapak Penemban. Sidhem jroning asih wadya gung tanpa sabawa. Narendra Mekmarwa sing sang Katri Kumulung mangrembak ing wadya Kurda kura rek kagiri Ronanggono magawe gelari rawang-wang Sidhem tanana ingkang samyanya buwuh samya midhangetaken pangandhanipun Nata Indrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pungkasan dadosaken tidhem madyaning pasawakan negari Indrawati nalika semanten datan mubah datan musik Nata Indrawati nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas sumara cayane nganti kaya golek kencana melenggahi kanyana pinaka wardukan nutur jarwa ganten wardujan wangansa nginango durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mrika sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora lumacan ruwa rangke gajah medha saka mandilan kejawi namung sawanipun utusanipun ki ora petruk kanthong bolong saking Karang Tumaritis nenggih ingkang raka ki ora garing wiwah ingkang rayi ki ora Bagong ingkang mantun minggadah tulaya nyerpepeh pindha sata metarangana kaya kagiat kang samya mulat pangandhanipun Bapa Penemban Durna menika mboten san pangling ingkang sowan Panakawan Pandhawa. Lha iya lha iki malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Ndrawati iki wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndrawati. Nanging Kresna nadyan dikaya ngapa si Adi tau tate nampa pangudanging Panakawan. Ora ketamung mung sedhela iki uga abdi Ndrawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing
tumuli timbal napa wigatine Koko Prabu kasinggihan mekaten kaskecakno ingkang langkung prayogi ya Kresna pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho apa wigatine para Panakawan sowan Praja Indrawati sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan Bagong Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang towang sinuwun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Pusang Prabu Sri Bathara Kresna iya Bagong tak tampa ora liwat pangestuku tanpa nono kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan prayoga nonggon mulunggu nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat kok ora gareng ingkang eneng ngarep antaraning kowe karo gareng kuwi tuwa gareng mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh gareng niku nembe kening penyakit gejala bisu lho gareng kuwi nggih nek omong klerak-kleru nek omong kecetat-kecetit mangke ndak malah ngeling semi niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme mbok sik apik to Gong urung-urung kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati lah gene iso guneman apik nggih niki nek apik guneman ming pisan pindho mengke nek kesuwen gagap cilaka nek nganti gagap wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur iya wis ora dadi ngopo kowe karo gareng padha wae sami mawon sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi pengen Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya Bagong ngene nggih sapa iki kok kaya wong kepenyak cengele Bagong kowe padha raja sak praptamu Bagong woi Penemban Durna oh iya lho sampean salah alamat lho salah alamat piye kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina niki Ndrawati kok sampean melu teng mriki oh aja kleru penampa Bagong aku sowan nang Praja Indrawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna oh mekaten iya slamet tekamu wilujeng lering sambikala bekti kula kunjuk Penemban oh iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan gareng kowe padha raja sak praptamu pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring sambikala ngandel ora kesuwen mesti gagap tak tampa lho gawe pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripik dayanana ras taos sing batos kuku kula Penemban wah isin tenan aku sesuk nek aku lunga rasa melu rek ra melu ya ora apa-apa Bagong Padharjo sapraptamu Maestrinipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konjo sinuwun yo tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin ing kasantosan Gareng Padharjo sapraptamu pangestripun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken semut cengelmu kuwi sembah pangabekti kula kunjuk yo tak tampa yo ditambake Gareng nggih kuwi Panakawan wigati nek wanci gegojekan mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa nggih ngestaken dawuh ampun kuwatir mengke kula bakal panu cengelmu pados tamba Bagong Padharjo sapraptamu panjenenganipun ndara senjake wilujeng bekti kula kunjuk yo prayogakna Bagong nun inggih Gareng Padharjo wilujeng terus nyaki sik saleh sik dileti rada-rada bekti kula kunjuk nah ngono aja langsungan ndak gagap ya Gareng prayogakna nun inggih sendika rada-rada ngono kok ndak gagap
Punakawan Bagong padha arja sapratamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Ya Bagong. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestripun Ndara Pate wilujeng. Suwe ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan. Teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa sekolmu melacar kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestripun mboten. Bagong dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapak? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparakaken matur sinuwun. Iya wis tak keparake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleru kok mempeng. Apa ora kaya biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki kok. Ya ora nesu. Aku kan kakang wis ra sama. Ra sama. Sesuk tak setrikake cangkeme. Nangis meneh. Anggeran kok tebas itu sekol binung teling ron kelapa. Apuran ta mbok bila wonten lepat kula nggih kula munjataken sopan Duka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jenenganipun kula menika namung kawula alit. Jenenganipun kula menika namung piyantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Baladewa doleke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mura gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sini. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Kowe mboten, Ding? Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bila sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara kok. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mriksake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok ora do meneng kowe iki? Wah, wis iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku kok ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa, ora kok matur ning Dwarawati. Sik to, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik cara. Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki suman wis diati-ati. Kene meng omong Petruk lara kok wajane diaposine dirabale koyo. Sabar.
Hah? Wong urip nang alam donya iki kudu sabar. Sabar ki ono watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos, mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jangan semanten menonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awong di teri wong lara kok blas ora diperiksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta wong nggih. Napa jenenge? Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten nonton penyakite. Kula Petrone biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Vertigo kok vertikal. Vertigo niku mboten Petro ya waras. Di tes air kencingan niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik, mongko Petro rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Anjing kula ngajar Petro niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek kok wis ben blong ya men ngono. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa to, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Awake saya lemu nika kok lara. Ning pancen awake panas. Nek kula demek nggih telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono kok enggak. Panas tenan. Bathuke kula demekne panas terus kula kaileng klenthek. Petro nika gelem omong. Lho, Petro gelem omong nggih. Terus mbok omong ngono kuwi terus Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe terus? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong nglamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine tak sikate wonge. Lah. Lah nang mbok wedok sikat. Aja nekat. Ayo ta, Reng. Mantan. Jebula Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men kok wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon bangun jembatan balekke pustaka Jamus Limasada kowe esuk tak pek mantu. Lah kapan ya? Weh lah iki iso tak glimpange tenan iki.
Ngaku ora. Petruk ngamatur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng glancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu menclah-mencre esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kan Narendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam piro iki? Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa ning? Aku ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodoh. Kira ya men. Dia harus ditepati. Ngibarate men salamano Oscaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur. Panjenengan kudu nepati. Monggo saniki kondhanging jagat, kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Ah, Prantawati. Lah niku sing digayu kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing bayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sineng Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi yang pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kanthong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja mung setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Tru. Wong urip iki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndrawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero beteng sing kandel Ndrawati kula buyuki batange gareng. Aku ngapa dagang Bagong mati teneng Ndrawati kula lakoni leganing atiku. Barat. Kowe arep ngopo? Kula sanjaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak keper. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Prantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndrawati. Ora, aku mari ngejak sekak wong Ndrawati. Jagang sing jero beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malah kerek napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niku wong ora golek masalah kok mang-tantang ki sirmu piye? Semangkean kowe. Dumesekno pati
Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sarek lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Hak ngono kok mboten? Ora, go tak caosi. Niki ngembing rokok dum-duman. Kapok ora wis senjaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampean kudune, anak sing nesu sampean nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampean niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampean. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrontowati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrontowati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana wong kentir. Lesmana wong peka karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli. Walu gimbal manyar-manyar. Joneng dungkul wana dadi ras-ras dadi wana. Bagong, berkencang bak-bak-bong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara barang dienggo. Mangkene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sari sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrontowati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrontowati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrontowati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nek kene padha-padha ngarepe Wrontowati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrontowati. Dadi wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis ta kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Iki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan? Oh, metu jaba. Oh, cudha manik jeblok petengku. Iki kok ora nesu iki. Tapi ya aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntan, Reng. Carane, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrontowati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Baladewa. Durna wis tak kok Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petro. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyeliprak bathukmu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep lamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Prabu Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ni wedine karo aku. Nek ki musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanang cangkeme sapa ki ngono kaya sapa sing anak tak Baladewa sapa?
Sapa sing nantang Baladewa to? Diarani. Sengane gawe masalah. Ayo, Reng. Kowe wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petro ora kelakon rabi, nek Petro ora kelakon rabi, Petro mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petro kowe yakin kowe gong ora tumbak cucuan. Aku karo Petro ki sayang kok ya. Ha iki ngene. Ono kawan. Dalem. Sing arep tak Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng iye. Ora nangis ora. Canggeran dedet kok memang nangis. Titik-titik nangis, titik nanggeran wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggeran wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing nawateni apamu. Ngendi? Mamane wong neter kadedean. Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajemlo teter kadedean sampeyan pasangan bal boyong Urantawati. Urantawati dari bojone Petro. Mboten ngen dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Semana Mantra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora njogo ora ngopo? Lho, kula ora ngomong apa? Waduh. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metong perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kowe. Ajak metu njaba ora gelem, meneh metu dulu nek ayo ta. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok bareng. Piye wong nantang kok ora dirangkung wis padha mlayu metu kok malah do tetengok. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Neng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono niki ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing 10 aja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah nduk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Piye rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen iki ngayal kok. Sakarmu arep wangi Bagong, sakarmu ora sakarmu. Ngewangi no. Wah. Reng, apa? Ngaso iki awake iki. Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki musuh Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah 1, jam 1 kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ning ngono aku ora iso ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora iso ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugane jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dilewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng
Iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Oh, Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku nuruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun, Simbol. Ya, sing ati-ati nggih. Oh. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Ora ketrucut e. Kena yo, ya. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur medhaton nuri wiswaken dawuh. Sayetine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Kuwi nang nggo mlaku motor-motor ya. Budana kang padha sepa nggih wiswaken dawuh. Wonten napa paduka kala wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncak. Pusaka Ndarawati oncak. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong tak kon lunga apa kowe isih krungu suarane? Nyuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Nggih. Nyuwun ngapunten budal kang padha seba isun kundur kedaten kula nistaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purnagati ning panangkilan Sang Notarsa kundur kedaten. Jog saking gambar kena kinapit gambaran gading kadheranipun manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sami ngampil patrane keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun kakiron saking Mandura kaya tansah katon ubayaning marga. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis ora usah kuwatir. Bangan awak dhewe kelangan Petro. Ha iya. Awak dhewe luwung baya budidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha wis bener. Ning kula wis mlaku baris rantak-rantak kok sike iso uga kula wae ngarep upacara ora. Baris kok ngarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Ha iya. Pak Pethoke ya Reng, hati-hati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae rasa melu-melu ya. Lamun katututan mangsa prawira digdaya Rananggana magawe gelarira wang-wang Marmo iya Bagong aku sing goleki karo kowe. Nampun ketemu manut tak bondo, tau tak krincung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan boyong lawan Dewi Werantawati. Ngerti yo Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula
wangsul gagal mboyong Dewi Rantawati kula kelangan Petruk mula mbangane Petruk mati mongko Petruk menika role Panakawat Petruk niku anake bapak nek Petruk mati bapak sedih nek bapak kula sedih wong sedih niku mesti kencokan penyakit nek bapak kula sedih kencokan penyakit bapak kula lara nek bapak wong lara niku kembange mati Petruk mati bapak sedih lara mati wah ya iso tumpes kelor mula mbangane Petruk mati luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa lho wani karo Kartomarma sing tak wedeni apa wani aja linggo ning ngisor ayo ngadeg padha karo Kartomarma nandhakin pancen kowe sewani karo Kartomarma kula teng ngisor mawon sebab apa kula seneng teng ngisor pun kula teng mriki mawon wangkal karo Kartomarma candak siramu tak jebleske lemah pecah dadi loro weh wonge akeh kok men dadi loro dhewe pirang-pirang men adil wah kowe iki geneman cara apa cara wong kene marganing patimo pangga tak ayoni Ndara Kartomarma Gikor rek tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Nane rebo cucung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Bodho-bodho. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, non, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapake karo Kartomarma. Rek kae nggih kaya arwani ning jebana pancen kulane wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, non. Tahe wangi, lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku ditukani. Pun mengkene wonten dukane Sinuwun Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndrawati. Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan. Pamane ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku ditukani kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya Bagong nggih. Ki mak plothok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhane ngayal. Malah nyekek ngeguyu aku. Pun tindak mriko. Ya Bagong.
Penemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nonton aku dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut boten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngelang karo Bagong iki piye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrontowati aku Setyaki ngelang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bu Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Terus sasana kok maju dhisik. Ha iki lekake yo mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cacili nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merga ana pepalange Setyaki. Oh, kuku karepe dhewe manuswaning jajaran. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki? Wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Prabu Badara. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjatuh patung anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Lungsung puyang numbuk bentus. Mboten wonten kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Wedine priye? Jalanane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Ingkang perang mriku sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang mriku Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Dewi Prabu Darawati ora elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sapa kula. Piye kok mlayu? Bagong, Nun. Aku le wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan nek sampean mboten wangi. Bagong, Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Mumpung nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, kok ora Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen didukani kok Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean iku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula mung kawula. Nek kira-kira jendhi kaya Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriya sampean. Iya, nggih. Nek rasa wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupo. Tantang Baladewa Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipisi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Darawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piye akeh. Ngono Bagong ke? Yo. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku
kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Mongko kae Gadawa Si Kuning karo Nenggala. Wah, pecukan Gadawa Si Kuning didu karo Nenggala pusaka ampun. Duer. Sinuwun Ndarawati celana. Ana ngopo Setyaki? Neng, Apa? montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulai. Kayak iki selah-selahane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo arek ki wong seneng-seneng kaya kang ora. Wis ayo, iki mulai. Ora sampe. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Nek gelut piye menang sapa? Alah dele aja-aja nggo Gadawa Si Kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Wah, edan pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to belani karo si Bagong. Lho, ngligo pusaka garba ruji Kyai Gadawa Si Kuning. Dasar Pranyata. Koko Prabu pancen wis niat belani Kurawa, Kutala karo Bagong kentul karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa Wesi Kuning? Yes ben, ayo jajal ditu. Wesi Kuning karo Nenggala menang endi? Edan. Ora edan iki tenanan. Lho, kowe radal arep nyoba pusaka kadewatan Jojo Kyai Nenggala. Diban Gadawa Si Kuning pecah. Ah, Setyaki. Sinayeng lung mintonaken dewe kramanira kang kumitrane ngasta kang kumitrane ngastane ngasta Setyaki Boten timbalan. sing ngakon ning Paramatan Agung Negara Ndarawati mau kowe ra wis matur karo aku kok Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nerajang pawareng nata Ndarawati, malah kowe ngligo Kyai Gadawa Si Kuning, meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kadang-kadangane kaya Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngigo Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki nggo Gadawa Si Kuning. Setyaki Boten timbalan. karepmu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngomong sapa? Bagong Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Lah caidan tenan lho. Bagong ngenteni. Nggih. Bagong Nun, tanggung jawab. karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Beres ngakulon aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu ya, tak tanda tangan sih. Tanda tangan apa? Mbok iki sak tanda tangani apa aku ya rundeng. Ayo mrono bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Wis santai-santai kalau dhisik. Ngrono. Nggih. Anggere ora ini aku didukani kok Prabu wis tak ajar. Nggih. Endi? Mangkir mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kusike santai wae, iki kok ki tronjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono.
santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Nah, niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke ling Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek ginduk alon-alon. Terus suwuk gamelane terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentolo. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi apa jeneng kuwi ngaso kula tak ajari ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki mboten dawuh kowe ora dikon Bagong Gong mbok tanggung jawab iki kok tekan kono santai wae to lagi tak rembug saniki kula tak takon karo sampean iya nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru lho ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedina. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lak dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok Prabu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho linggo ngawur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun pangapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karakat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan mriki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile becik tangane cekot nu nangis. Boleh jaluk ngapura. Wah, wis santai reng. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku kok. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi nek malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misahaken panjenengan Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kaen kula. Kok ora Bu? Kanjeng Rama, kula menika dipun pengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sawenika ngaten mawon, Kang Prabu kundur wonten negari Astina, munjul sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit Kyai. Ugi kula nggih ngaten menika. Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur karo aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Ya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Apa?
timbali Ndara Kresna. Nah ini komplit aku le dawuh ra kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis lara-lara. Lah. Kowe bali yo, nggih. Omong karo Petruk, nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku, nggih. Nek ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan nih? Wis ora perkara kowe prilang dek kapan ora senjata takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Nek nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara iso tembung anggrek. Kasih ki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Ora. Wis kono omong, nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok garek iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun ampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja dawuh sinuwun. Wis katon padang Kurawa wis kret lampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Raja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus lawan Petruk. Nggih. Ning aja nganti kendho nggonmu ngrondani kana negara Indrawati pagrana ingkang bibet. Aja nganti ana ingkang marajal saka sela-selaning Garu. Nggih, wis tak kendhang. Pun kakang bakal nunggone nang Praja Indrawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Baswara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Wrantawati. Lho nun ngestaken dawuh monggo kok ora bulo dherekaken. Ayo sedherek Dimas kadhahipun kakang Garpursi.